Jam segini infonya sudah hujan bosku. Bahaya. Infonya hari ini sudah hujan. Terus piye nih kok nyambet gawe jare. Jare Gusti Allah kan usaha, golek duit, lah kok udan berarti ra oleh usaha iki, Bos. Kon turu nek omah kon gawe anak, iya ta? Ya ini lho. Wah. Wis udan iki padahal tas melek bahasane. Ayo budal mbet gawe. Golek lokasian keras. Lah kok diudani budal turunah opo piye ngene iki penake. Iya to. Lan ngene terus marangi keris kondang dadi yo ora iso. Marangi lek dipaksa ten dadi enggak nek matahari yo akhirnya hasilnya tidak bagus. Makanya kudu sabar wong marangi iku. Hasilnya tidak bagus nanti rewel. 1 hari 2 hari akan tayang karatan. Ngono lho. Ya toh. Kuwi. Harus maksimal.